Bekti kula katur Den. Yo, tak tampa. Kowe ngaturake bekti karo aku. Togo nggih. Ora ndene kowe wadya barane wong sabrang iki kok nyembah karo aku. Nggih kula ngaturake bekti Den. Raden Setyaki, yo. Karemu biar perang tanding karo aku mboten ngomong sinten. Kula niku namung badhe nakinaken napa ler sampeyan niku wau tanding tiyasa kelawan bendara kula Temanggung Krendha Bau. Ya pancen nyata. Wah. Piye? Kula dugi mriki namung ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung apa? Kula mangoncalke Den. Doncalke nggih tulung paske dadane Temenggung nika wau. Lah kok kowe kaya ngono? Nggih. Kula niku jengkel sebabe rek kula dijupuk. Monggo kula tinggal memburi niku wau rak kula padha wujude ning sing kula nggone niku telas sisine. Lah kula jengkel. Mula nyuwun tulung kula mangoncalke tibake pas dadane Temenggung niku. Yen pancen nyata kowe kaya mangkono karepmu marep ora oncalke ora muga-muga tiba pas dadane bendaramu. Nggih, matur nuwun sakderengipun. Sukses. Iso jejeg dadane. Iso semumpel nang galengan. Marem. Raden Setyaki, togo piye? Upamane banter sithik ngono. Iso jebol tenan. Matur nuwun nggih, Den. Ya padha-padha. Wah, wis pamane banter sithik ngono jebol. Sesuk dibaleni meneh. Ora patut. Ora jane iki mau karmu piye? Pripun? Wis tanding Setyaki apa? Sampun guna nganti kemringet ngoten nganti wedange wutah kok. Ampian iku pripun? Wis tanding Ki Setyaki karo Setyaki pun. Kula pangestunipun kalah. Kalah kok njaluk pangestu. Nyatanipun kula kontal dawah nibani ten dada sampeyan. Yo pancen Setyaki niku pinter tur ampuh. Aduh. Nibani dadaku. Nggih, nyuwun pangapura. Lah nek upamane tiba ora disengaja ngono, kuwi tak nehi pangapura. Lah iki cetha disengaja pripun? Lah aku mlayu rono dutke rono. Mula balik rono dutke rono. Setyaki niku wong ampuh. Kaya dene ngundha layangan niku. Kula diuncalke niku diundha kalih Setyaki tibake pas dada sampeyan.